Pokoknya foto guyu seneng. Lurah sih gitu iki mau. Baru lama belas. Sing wae pengunjung mau. Ora. Maksudnya dia mau lo burang ngerti ngeyel iki. Ibu PKK iki lho ngeyel iki. Mbak Lurah sing jenggoten lho, Bu. Iya. Iya. Sing
ta. Nah, kancamu TK dasmu iki. Tukang balurah karo kowe, Cuk. Heeh. Sik, Keri. Hei. Aku urung, Mbah. Dak batang kok gorene. Kayak tukang nato andel kae. Mas Kura. Matur sumbang ya, Mas Kura. Sampun nyumbang niku wau. Heeh. Aku ya apa kok. Oh ya Allah. Main sik kuwi aja kaya ngono. Wong iki main dhisik kerja dhisik. Wah, rasane cakep ngono. Hei, kowe wong loro jiro Jiro. Ora apa-apa, Gus. Angkat disangoni Mbah Lurah apa-apa. Ora, tak parani omah. Ayo berangkat ayo. Mbah Lurah ngongkone atraksi sing tenanan. Lha sapa ngongkon teko kono keso? Kowe mendo. Hei. Sing ngongkon teko kene sapa? Oh iya. Jenenge Lurah yo nuntuni karo masyarakate. Muga tak ngarep nanggapne. Amin. Ojo ora kaya kauman tanggapan reok. Curhat malah. Kok curhat? Ayo. Ayo. Hei. Gus. Gus. Iki lho wong e. Piye ngene adewe ngono jan didelok Wes to. Tonggo desa aku sampai izin tonggo desa. Lah aku lho ketuane kauman. Kowe kuwi bentukmu kaya engkes dadi ketuane lho masyarakat e piye? Tapi kauman lho tonggo desa besi desa reokan. Kauman blas. Oh, banyu dono reokan kauman blas. Kauman kur kondangan. Ya wis kok pindah banyu dono. Pak ngersakne masyarakat elek-elekan ngeten iki. Ora itu kowe. Oh, ya diperpol. Kuwi gerangane anu Mas Ridra. Sik ya wis. Mas Ridra iki. Iki ngono acarane apa, Gus? Acara besi desa. Besi desa ya kudune yo ditungak-tungakne sing apik. Yo, muga-muga masyarakat Banyudono Diparingi apa? lah jawab kira ngomong kono jawab. Mentus ae. Terus yo kowe kuwi, ndak ayo durungane. Mugi-mugi diparingi rezeki lancar. Amin. Sing rabi teng rabi. Amin. Babisane rabi loro. Lho, treyo nganu Pak polisi mau aku ora tak cowek lho, Gus. Polisi orang dalan ra nggo helm. Anak cowek lho mau. Ora nggo helm kok. Polisi ra toto. Oh lah iya, polisi masa Pak apa jenenge masyarakat nek karo polisi ora patut. Pak bisa dhewe rasa gelem ketok Iya. Contone Bandung Jawa. Ya wis, Pak Lurah matur suwun nggih. matur suwun sehat panjenengan. Pak Lurah ganteng. Mbah Lurah jangkrik piye to ngawur.
Mbah Lurah Kadungane sehat panjang umur nggih, Mbah. Rezeki lancar. Mugi dados panutan masyarakate. Masyarakate sehat seger waras. Didohne sangka barang-barang sing elek. Sapa yang ngeten iki nggih elek. Ah, yo dilekasi neh iki, Mo. Masa 50 tahun? 100 serius. Joget apa nek jarang ngobrol. Ngene lho, Arep arep petuake barang. Yo gawe mic. Iya. Yo maklum lah yo gede. Apa nih? Sak truk. Ya ora apa-apa, usono kowe nggo ke wong pawon ya usono. Ya ora kok kono to, Dik. Aku kadoan to. Oh iya, tak cedakne ya, Dik. Lah kok rene kok dipolo wong ngono? Sapa? Mabang kabeh. Bene wong tak polo dhewe, Pak. Masuk Kali bokongmu ya Allah. Dra. Oh, duding aku lho. Wow. Mbah Lurah iki duding apa to, Mbah? Sing di Mbah. Ah, promosi. Ora. Apa? Gus. Lah nyapa? Kudune golek dhewe kowe. Lili, no, iki lho. Nah, Lah jenenge Natal nek kumbri liya penak lho, Pak. yo iya. Natali